Saestu kula nalangsa awet asring balelo kamesek kalih paduka kelu amba ing donya Gusti kawula nyuwun apura sinucaken sing dosa gimana kula kaingamu mitunu paduka Sugeng enjang para adi yuswa sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Pon gangsal 11 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nyumerepi nglampahi para adi yuswa bab nyumerepi lan nglampahi punika perkawis ingkang benten secara biologis bab pangertosan lan keputusan manungsa nalika dipun proses ing sakjroning peranganing otak. Satemah kita saged nyumerepi bab punapa ingkang leres lan sae nanging dereng tamtu kita purun lan saged nglampahi bab punika ing sakjroning pagesangan kita. Sedaya punika saged kedadosan amargi kathah perkawis sanes ingkang paring pengaruh tumraping kita manungsa nalika nemtokaken punapa ingkang dados laku pagesangan. Roma kalih ayat 11 ngendika, menawa bangsa-bangsa liya kang ora nduweni angger-anggering toret marga saka prentuling atine dhewe nglakoni apa kang kamot ing angger-anggering toret, wong-wong iku mau kang dadi angger-anggering toret tumrap awake dhewe. Waosan kita ing dinten punika paring pepenget ing bab punika. Para pendherekipun Gusti ing kitha Roma nggadhahi pergumulan bab sinten ingkang langkung sae lan leres ing ngarsanipun Gusti. Punapa tiyang ingkang nggadhahi angger-angger toret punika langkung sae tinimbang bangsa sanes ningali kahanan ingkang mekaten. Rasul Paulus paring pepenget kanthi wicaksana. Piyambakipun nedahaken bilih ingkang utami punika sanes bab sinten ingkang nggadhahi angger-angger toret utawi boten, nanging bab sinten ingkang purun nglampahi angger-angger punika ing sakjroning pagesangan. Sedaya bangsa Yahudi lan non Yahudi ajinipun sami ing ngarsanipun Gusti ingkang bentenaken inggih punika sinten ingkang setya tuhu purun lan saged nglampahi punapa ingkang dados kersanipun Gusti ing laku gesang padintenan. Para adi yuswa asring ing satengahing pagesangan kita sampun nyumerepi punapa ingkang dados kersanipun Gusti. Kita ugi sampun mangertosi maneka warni angger-angger ingkang dados pranatanipun Gusti. Kita tansah nyinau bab punapa kemawon ingkang leres lan sae. Nanging asring secara kamanungsan kita nggadhahi maneka warni panimbang kawinatesan kekiyatan karingkian ingkang maneka warni kahanan matemah. Kita dereng saged nglampahi laku gesang ingkang cunduk kalian kersanipun Gusti. Waosan kita ing dinten punika paring pangatrak dhateng kita sami supados kita netepi kersanipun Gusti. Monggo ing kahanan ingkang bingaken utawi kahanan ingkang awrat kita tansah setya tuhu paring kautaman bab nglampahi pranatanipun Gusti ingkang maneka warni laku gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika amri kawula nindakaken nglampahi kersa paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati, warga KKJ Ketandan,
ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah operasi ingkang sampun katampi menika ndadosaken Ibu Buti Agus Setyawati menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amri Ibu Sunarti menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken paduka badhe tansah mari kegiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sestu kula nalangsa awet asring balela kamasek kalih paduka kelu ongga ing donya Duh Gusti kawula
sing dosa. Gimana kula kainganmu, itu